Iki aku tak pamitan dhisik. Lagu terakhir disiapke, ngono ya. Heeh. Nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menika sampun wancinipun campur sari. Ya Allah. Didobar ora? Sum anakmu sum. Menika sampun pamit undur diri wonten ngarsa panjenengan, matur nembah nuwun kagem Pak Yusuf dan juga Bu Erni ingkang sampun kersa nimbali kula sak kanca mayang karaniken Salindri. Mugi-mugi sabibaripun adicara dalu menika panjenengane tansah pinaringan kesehatan, pinaringan rejeki kang langkung kathah, selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa. Kagem pinanganten sarimbit Mas Charles dan juga Mbak Nisa, semoga menjadi mempelai yang bahagia dunia dan akhirat. Semoga tetap mendapatkan berkah dari Tuhan Yang Maha Esa dan diberikan karunia putra dan putri yang nantinya akan menjadi anak hebat dan kebanggaan keluarga besarnya. Matur nembah nuwun kagem Pelangi Audio, Niken Salindri Family dan juga teman-teman YouTuber yang lain, matur nembah nuwun. Bapak Ibu tamu undangan dan juga keluarga besar, saya ucapkan terima kasih. Semoga panjenengan juga diberikan kesehatan, diberikan kelancaran rezekinya ya Allah. Nak. Kurang sithik. Iya. Matur nembah nuwun mbok bilih kula sakonca anggenipun gegojekan anggenipun paring tetembangan enten kirang botenipun sekitanipun kula nyuwun agunge samudra pangaksami. Matur nuwun, sugeng dalu, shalom. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki wong dudu lincah ya. Yuk. Ya. Terima kasih semuanya. Bersama Bayangkan. Wong pakoso